Astina Maha Prabu Duryudana alona ngandika dwaring ingsun Wrakudara Rama Prabu Salya kagiat ing tias wah lah paratku sik mangiriyen kados pundi nuwun sewu nggih kula menika pun boyongi dhateng inggih menika sawijining kawula saking Negaring Amarta nggih pengangga kula badhe pun boyong tumuju wonten ing pesanggrahan Upalawiya lah kok kula malah prapta teng pesanggrahaning para Sata Kurawa menika kula prapta teng pesanggrahan Bulu Pitu menika jlentrehipun kados pundi nyuwun sewu sinuwun. Senggune apa? Menika kala wau senes kawula ngamarta ning menika kala wau serayan Ngastina nika wau Durmagati kula dandani kaya ngoten. Nika wau senes kawula ngamarta nanging menika serayan saking para Sata Kurawa iblis lanat. Nuwun sewu nggih. Nuwun sewu. Kula jabel tata basa kula. Kula jabut tata krama kula kaliyan panjenengan. Jernyatane gunane apa tak basani. Panjenengan kuwi ratu sing ora ngerteni marang labuhan. Panjenengan kuwi ratu sing ora ngerteni marang pangorbanane wong tuwa. Kula rak sampun matur to. Aku rak wis omong. Prabu Duryudana. Ari kala sampeyan nampa praptaning duta agung kang pungkasan duta saka para Pandhawa, negara Ngastina tak suwun supaya masrahke kersane para Pandhawa. Banjur negara Mandaraka lungguh ana, negara Mandaraka nggonen mukti kowe sakadang Kurawa. Nanging nyatane apa? Nanging nyatane apa malah Prabu Salya lah kok malah mbok begal. Pengangkaku arep ketemu marang anak-anakku para Pandhawa, dulur-dulurku para Pandhawa. Wah, lah kok aku malah